warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa maulana. Dumateng meyanipun Bapak Sekundios keluarga ingkang kula hormati lan dumateng meyanipun Bapak Sentawis keluarga ingkang kula hormati. Ayo Mbak Mage. Muga itu tansah ngaturaken rasul. Dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bilih ngantos medal dalu menika kula panjenengan sami tasih pun paring pinten kenikmatan kang rupiat lan lahir lan batos sehingga kula panjenengan sami saged makempal wonten ing mriki kanithipun paring kesehatan boten manggil dengan setunggal menapa-menapa selawat salam monggo sareng punaturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sami dan sangsul syafaatipun bidina dunya tal akhirah lan kagolong umatipun ingkang nabi syafaat yaumil qiyamah amin Allahumma amin. Dumateng para wanderek sedaya keluarga agengipun Bapak Sugondo saha keluarga agengipun Bapak Suntawa ingkang kula hormati wonten ing wekdal dalu menika kula panjenengan sami badhe nguri-nguri adat Jawa inggih menika bedudukan nika mantu ingkang kaping sepindhah inggih menika namanipun Bebah Kawah dene mantu ingkang terakhir niku namanipun Bapak Wunjen. Dados menika mungkin bedudukanipun Bebah Kawah wondene mungkin niku mlampah keliling kalih mau sholawat. Nggih menika bilanganipun sholawat nggih menika ganjil ping gangsal utawi kaping 7. Wondene fadilahipun mau sholawat menika wonten sanes nggih menika nyuwun dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi keluarganipun Bapak Sugondo saha keluarganipun Bapak Suntawi langkung putra pinangganten sak kembaran tansah dipun paringi syafaat bidini dunya tal akhirah dening junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wondene mlampahipun mubeng menika artosipun menika ajaranipun Sunan Kalijaga nalika dakwah wonten ing Jawi nggih menika mubeng antawisipun kadang besan kalian besan menika artosipun supados oleh peseduluran nggih menika mboten putus. Mubeng nika keliling nika mboten nonton putusipun nggih nika artosipun mubeng keliling nika. Terus antawisipun keluarga ageng Bapak Suntawi saha keluarga ageng Bapak Sugondo nggih menika nyuwun pandonga dumateng Allah Subhanahu wa taala supados boten putus. Dene salajengipun inggih menika mengke khususipun putra pengantin kekalih nalika maos sholawat nggih nalika maos sholawat menika pun keliling menika mandheg sakedhap kapurih nginum toya menika mengke ingkang kaping sepindhah dipun inum dening putra pinanganten sak kembaran khususipun salajengipun dipun inom inggih menika keluarga ageng Bapak Suntawi saha keluarga ageng Bapak Sugondo. Artosipun toya dipun inom menika supados nggih menika putra penganten sakembaran dipun paringi rezeki ingkang kathah dening Allah Subhanahu wa taala. Menika oleh nginum supados toya menika senajan namung sak kedhik nika dipun utahaken menika dipun paringi rezeki dening Allah Subhanahu wa taala sebagian alit menika dipun zakataken dipun sedekahaken nika artosipun ngoten niku. Upami kula ngartosaken ingkang wonten ing mriki naminipun kupat lepet gedang lan sanes-sanesipun menika mesti mawon setunggal jam kalih jam menika mboten rampung. Nggih menika namung tigang perkawis ingkang pokok mawon ingkang sampun kula aturaken menika gandengan wedal sampun sedak perkawis monggo sareng pun mulai
liridaillahi bisyafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi ajmain. Syaulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dene salajengipun nggih menika kanthi sarampunipun doa menika nggih menika pandonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala wabil khusus putra pinanganten sakembaran wondene kanthi jeneng pandonga bil khusus monggo sareng punaturaken dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabi ajmain, para alim ulama, para auliya, para syuhada wassalihin lan sedaya yang muslimin muslimah, mukminin mukminah kang sampun sumare wonten alam barzah bil khusus sedaya ahli kuburipun Bapak Sugondos keluarga ageng saha ahli kuburipun Pak Sendawis keluarga ageng saha salajengipun kanthi barokah pandonga ing sak mangke wabil khusus putra pinanganten sak kembaran tansah dipun paringi inggih menika kegriyan ingkang sakinah mawaddah warahmah, kegriyan ingkang tentrem saling kasih lan sayang, saha dipun paringi umur panjang, pun paringi rezeki ingkang kathah barokah, pun enggal-enggal angsan keturunan soleh lan solehah. Lajengipun inggih menika ugi kanthi ijining pandonga sak mangke bil khusus Pak Sugondos keluarga ageng meber mateng Pak Sendawis keluarga ageng ugi tansah pun paringi keselamatan, selamat dunia lan akhirat. Wonten ing alam donya menika dipun paringi keselamatan wonten salebetipun griya, sanjauhipun griya dipun tebahaken saking bala musibah, pun paringi umur ingkang barokah, rezeki kathah barokah, saha dipun paringi lare-larenipun lare ingkang saleh lan salehah dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kula aturi mandheg nggih menika putra pinanganten sak kembaran menika nginum toya diwadahi gelas mawon. Sasampun nginum-inum inggih menika sebagian kedhik toyanipun menika dipun utahaken nggih. Minum. Langsung healthy. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kula aturi Pak Sugondo nginum toya kalian ibu-ibu, monggo.
Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Kula aturi Bapak Sentawi kalau ibu-ibun, kula aturi nginom toya. Monggo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwal wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati rasul ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdash syakirin hamdan na'imin hamdan yu'afi ma yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa ma yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan zina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana ya Allah biha min jami'il hajat wa tutahhirna biha min jami'i sayyi'at tarfa'una biha indaka lad darajah wa tuballighuna biha qasal ghayati jami'il khairati fil hayati ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa bina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Yulaiha wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma barik lahuma rizqan halalan wasi'an. Allahumma barik lahuma umurana. Allahumma barik lahuma naslan solihan wa afiatan. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma bin alaina bis saharatil maut wa najatan nari wal afa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna kunna minal khasirin. Wa atina dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar rabbal alamin. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala sahbihi ajmain. Subhana rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shallallahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jawab sementara belakang diwasan wallahu muwaffiq ila thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang nombor. Bingung dia. Lihat.
Mati lo kamera, Mbak. Senyum. Cho cô là tay cô nó luôn. Makan ya ku ip. Pena, sit, sit. Nah. Sampai ngapai oleh mas. Coba, Bi. Oh, iya. Iya mas. Masalah ini, dikit Iki weh, enak sih. Tahu ayo. Macamnya mas. Ini mana yuk? Itu enggak ilepet teh. Iki loh mas. Iki enak iso, padahal. Itu saya nyebel waktu itu. Mau kemana kewarakan kok? Enggak apa-apa lah. Ala wis lah. Temannya. Nggih, nggih. Mulai Pak.